Bismillahirrahmanirrahim. Lamma qarubat wafatul Mustafa dujjatil ardu bil buka ila maulaha wa qalat ya Rabb kanat al anbiya tamsi ala dhahri faman yamsi ba'dahum ala dhahri faqala sallallahu alaihi wasallam ulama'u ummati ka'ambiyai bani Israel. Qalu inna allaha sutuna Allah zayyana sama zayyana maisi sapa Allah as-sama ing langit bisalasa di asya kelawan telu pira-pira perkara bisyamsi kelawan srengenge wal qamari lan bulan wan nujumi lan lintang wa zayyana lan mais-maisi sapa Allah al ardo ing bumi bisalasa di asya kelawan telu pira-pira perkara bil ulama kelawan ulama wal matar lan matar wal imamil adili lan imam kang adil. Dene bila Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken nyeritakno bila keutamaane para ulama. Ngendikane para ulama Gusti Allah iku maesi langit kelawan telung perkara. Siji kelawan apa srengenge, kelawan rembulan lan kelawan apa iki lintang. Gusti Allah semono Gusti Allah maesi nanggone bumi iku telung perkara. Siji kelawan ulama, loro kelawan udan wal imamil adil, telu kelawan imam sing duwe keadilan. Jadi maknane nopo sampean iku urip supaya urip iku indah iku kudu duwe macem-macem. Siji ya ana ketok wanase, ya ana ketok apa jenenge iku ademe, ya ana ketok kelap-kelipe. Semono uga sampeyan nang donya urip iku ya kudu kadang ya ketemu ulama, kadang ya ketemu udan, ya kadang ketemu napa imam sing nggawa keadilan. Iki nuduhno bahwa keindahane nang donya iku, keindahane jenengan iku wong ora monoton. Monoton iku apa? Dadi siji. Kadang wong iku yo ngrasakno panas, kadang ngrasakno adem, kadang ngrasakno biasa. Jadi iki minangka Gusti Allah gawe. Jadi kok umpamane sampean kadang iku rekoso terus yoga, ya wong mesti ana penake. Jadi indah iku ya kadang penak, kadang ya ora. Mau kira terus indah itu terus monoton gak iku Allah nek gawe. Lah ngendikane Allah Subhanahu wa taala ulama minangka dadi pepaes. Dadi maknane apa? Nek donya iku ora ana ulama, maka tidak ada keindahan. Saiki jajal sampean rasakno. Sampean angen-angen. Jare pangeran gawe ulama iku dadi pepaes. Tapi kaya-kaya zaman saiki nduk anane ulama iku malah ndadekno resah dan gelisah ya. Resah ta gak?
Oh sampean bar macul sedina bar magrib kon ngaji. Resah ta gak kowe? Resah kowe. Pena-pena mergawe dikrumono dhewe karo kiai dikon zakat kowe. Ya ta resah. Kaya-kaya ngono. Terus saiki al ulama iku ka ambiya ibani Israil. Jadi ulama iku saiki kaya nabi-nabi Bani Israil. Maknane piye? Ulama iku indahe justru beda-beda. Jadi ana wong iku mergawene magrib bar magrib mergawe sampai dalu. Ana wong mergawene sore esuk sampai awan. Ana wong sing mergawene iku awan sampai bengi, sampai magrib. Lah iki umpamane uga ana ulama sing beda-beda, yekti sampean niku angel mara nunggone Gusti Allah. Saiki kanggone ana wong sing mergawene awan, delalah ndekne duwe kesempatan ngaji ing dalam wektu maghrib. Sing mergawe wektu maghrib delalah yo ana ulama sing ngaji wektu awan ben Jumatan. Ana. Dadi maknane al ulama iku beda-beda. Saya beda-bedane ulama, saya penake umat iki mara nggone Gusti Allah. Jadi ku kaya ngono. Iku indah donya. Dalam dadi ulama iki repot. Lah, sing paling kudu mau gemi ku napa? Ngendikane Kanjeng Nabi, umatku iku ora ngarah bersatu dalam kesesatan. Umatku itu orang arah kompak ing dalam kesesatan. Lamun sampai niku roh ono beda pendapat dan itu pasti. Ono beda pendapat dan itu mesti pasti. Ono ulama sing modele apa jenenge iku ngene, ono ulama sing modele ngene. Ana ulama sing nganggo kunut, ana ulama sing ora nganggo kunut. Ana ta gak? Ana. Ana ulama sing ora nganggo tahlil, ana ulama sing tahlilan. Lah saiki kudu mau pilih ndi iki? Kowe kudu milih sing ndi? Umpamane sampean nemoni zaman sing kaya ngono, ana dua umat yang berbeda pendapat, maka carilah pendapat yang terbanyak. Baru ngene kene iki apa? Nahdlatul Ulama. Jadi anggap ae Nahdlatul Ulama iku mayoritas umat Islam sing nglakoni kebenaran. Mergo jumlahe luwih akeh. Dene sampean ngaji golek sing luwih akeh, ngono cara ngono bahasane ngono. Pasti ketika ada sesuatu sing akeh umat kabeh iku ora ngarah bareng apa jenenge sesat nggone Gusti Allah. Ya, kaya ngono. Nang kene iki ngaji ya sing akeh ngono. Ya, golek sing luwih akeh supaya apa? Terhindar sangka maksiat nggone Gusti Allah. Wa khamsatun mautuhum naqsun muallimul Quran al-faris as-suja al-ghani al-karim al-alim al-amil al-imam al-adil. Jadi wau dipun critakno bilih donya niku dipun paes-paesi napa bumi dipun paes-paesi napa telung perkara. Siji ulama, nomor loro udan, nomor telu imam sing adil. Lah saiki ana 5 sing matine iku ndadekno kurang. Ana 5 perkara sing ndadekno iku napa kurang. Siji muallimul Quran.
nek ana wong sing iso ngaji Al-Qur'an, mulang Al-Qur'an kok mati, iku dianggap donya iku mesti kurang. Sampeyan rasakno salah nang ngene siji desa ana kiyaine. Iki ora mati lho iki, ana desa kiyaine urung mati, lunga apa desa kono umpamane. Sampeyan kok rasakno hawane kok gak ono segere, ya. Ya ta. Mergo ulama iku nggawa banyu. Ulama iku nggawa ngilmu. Lah ngilmu iku banyu. Lah banyu iku iso dadekno seger. Mulane ana ulama kapundhut biasane segere iku ilang. Ya, ilang. Sumringahe napa ilang. Lho lagi ora ulama ngene lho ana meh ana wong mati ngono lho terus ana manuk apa jenenge, Mbak? Manuk apa jenenge kuwi? Manuk krek. Iya ya. Ini manuk krek ya. Jajal lek ketok suwepi lho iku lagi iku sing mati wong biasa. Urung ulama. Jadi sing dianggap kurang iku apa? Ulama. Lah wong kok gelem iki ilmu, wong kok gelem ziarah itu takziah. Wong kok gelem takziah nonggone ulama. Wong mau iku bakal entuk amalan sing padha karo ulama. Penak ta gak? Jangan nang ulama do takziah ta. Kalau sampai namanya ana kiai krungu pemane mati wis budal. Mergo apa? Sapa sing ziarah apa takziah nang ulama, wong mau untuk pahala padha karo sing mau takziah. Jadi pemane Mbah Kasan iki mati umpama lah kan dia mati, urip kan sama calon mati. Iku sesawan mono ne Mbah Hasan, tek. Kowe iku padha karo duwe amane Mbah Hasan. Persis padha. Iku serasi ngilmune wong takziah. Maka sampeyan kudu takziah tenan. Mula Allah Subhanahu wa taala niku Kanjeng Nabi niku ngawaki rambu-rambu. Kowe nek kepengen roh mayit iki apik ta ora apik, karek delok sing mara. Karek apa delok sing takziah. Kok sing takziah iku luweh sangka 40. Wis 40 sak akeh. Luweh pira? 40. Iku wong mau klebu ahli swarga. Wajibat wis. Ya. Takziah, mula takziah. Ana nang ngene. Sing penting ana wong telu. Kanjeng Nabi iki sing paling ringan ning ngene iki. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi, kullu ummati mu'afan ilal mujahirin. Kabeh umatku iku disepura karo Gusti Allah. Sampai ana wong mati lamun ditakziah wong telu tok iku wis dianggep ahli swarga. Pokoke wong telu ngene wong telu sing ora syirik nggone Gusti Allah. Islam kabeh, wong telu Islam kabeh iku dianggep wong mau wis ahli swarga. Wis ngono gampang. Makane sampean niku ngilmune nek ana wong apa mati takziah. Khamsatun mautuhunna naksun. Ana wong 5 sing matine dadekno kurang siji apa muallimul Quran. Makane saiki zaman saiki ku nalika gunung iku wis do rusak, maka bumi ini akan gonjang-ganjing. Lah ulama iku diibaratno karo gunung. Nek iku gunung berarti ulama iku ndadekno antenge bumi. Ya, saya antenge bumi. Kula krungu
Kula krungu apa jenenge iku? Pengen Mbah Sapi nanti nang Ndaya iku jarine Mbah Sapi iku duwe tanduran pirang hektar ngono dipangan tikus. Naudzubillah min. Wis ra kena diatasi tikus. Saiki kono-kono. Muga-muga ora sampai donggone iki. Kenapa kok ana tikus, ana macem-macem? Mergo cagake iki wis ilang. Cagake donya iki suwe-suwe mesti ilang. Lah cagak iku ulama. Ya, nek wis uga ana ulama, wong wis mesti angel merga. Wis cetha. Mergo Kanjeng Nabi niku ngendika, kowe nek ngaku seneng karo Allah, awakmu kudu seneng karo Kanjeng Nabi. Kowe nek seneng karo Kanjeng Nabi, wajib seneng karo kiai. Kenapa wajib seneng? Ya mergo kiai, nabi, wali iku minangka cagake bumi. Nek iki wis ora ana cagake mesti apa rupa. Jelas rupa. Saiki wis zaman apa? Ana son horeg ya, ana son horeg. Sia tak iya tagake. Ana kula niku mikir-mikir ya Allah, dunya ndak wis kiamat tapi yo ya. Sing ngaji sing teko ya wong 7 padha karo desa. Ya, ya ta. Dadi cuma salahno umpamane apa sing iki donya gonjang. Ya Allah Gusti. Wis sampean yakin mawon. Zaman saiki zaman usah kesel-kesel awan tani mergawe bengi kok kuat ngaji. Yakin sampean untuk rahmat Gusti Allah khusus sangga Gusti Allah. Tenan. Oga ana liyane. Buktene dhewe nek mati. Tenan iki. Awan wis macul bengi gelem ngaji. Aku saiki ora patawani moyoki wong-wong mergo aku kesel dhewe. Kesel dhewe aku. Ya. Muallimul Quran. Jadi termasuk wong matine iku termasuk ngurangi donya, ngilangi cagake donya iku wong sing mulang Al-Qur'an. Nomor loro al-farus wa suja, wong sing numpak jaran. Maknane numpak jaran iku apa? Wong sing wani perang fi sabilillah. Nek zaman biyen perange nganggo kuda, nganggo pedang, saiki ya ora. Saiki perange apa? Kaya ngaji iku tekebun apa perang karo nepsune dhewe. Milih ngaji apa turu nang apa ngopi nang omah, ngono ku jenenge perang. Ini termasuk wong sing wani perang nang dalane Gusti Allah. Apa meneh dalane mau lunyune ora karu-karu. Lah iku wis perang iku. Ya, kalau lewat kono mau masyaallah dalane ya Allah. Kadang lewat kono aku mau ya iki wis dianggep perang, numpak motor wani ngaji, iku perang ya. Nomor 3 Al-Ghani Al-Karim. Nomor 3 termasuk kurang dianggap kurang donyane iku mematine iku nek ana wong sugih napa mati. Wong sugih sing lomo. Wong sugih nek sing ora lomo ya ora kurang. Al-alim al-amil. Ana wong ngalim sing nglakoni ngilmune, ora jarkoni. Dadi ndene ya ngalim ya nglakoni ngilmune. Ngalim ngene lho ngene. Tak critani ngalim iku. Ngalim ku roh. Lah ndene nglakoni apa sing diroi. Saman ngaji ku wajib roh ta gak? Roh ta gak? Ngaji wajib roh ta gak? Lho gak tak takok sile, ngaji wajib roh ta gak? Lho, sampean roh ta gak? Roh, ya. Berarti sampean ku wis wong alim. Lah, wong roh terus gelem nglakoni iku nek mati iku dianggep ngurangi cagake donya. Paham ya? Wong roh nek zakat iku wajib, ngaji iku wajib. Kowe nek gelem nglakoni jenenge
ngalim menunggu ya ora kok terus alamah ora perlu pokoknya ngalim ku ya pokoke sampean roh terus mau lakoni wal imam lan imam al adil kang adil imam sing adil jadi termasuk wong limo sing matine ndadekno kurange donya ndadekno goncange donya apa imam sing adil nalika mati An Mu'adz radhiyallahu anhu qala innal ulama la yuhtaju ilaihim hatta fil jannah idh yuqalu li ahli jannah tamannau fala tadruna kaifa yatamannawna hatta yata'allamuna minal ulama. Ngendikane Mu'adz radhiyallahu anhu qala ulama iku gelem ora gelem dibutuhno menungso nang donya tek nang nggone swarga. Ulama iku dibutuhno, maknane kowe sadar ta ora sadar, mesti mbutuhno ulama. Nang donyane saiki tek sok nang nggone swarga. Mergo nang ngene swarga iku ibaratnya tempat sing sampean gak bakal nyono. Meripat ora tau nyawang, ati ora tau krentek, apa jenenge lisan ora tau ngucap iku swarga. Saiki upamane Mbah Kasan tak tukokno HP sing cuanggih. Kira-kira iso nganggo tagak Mbah Kasan? Ora iso. Ya, ora iso. Lah iki perlu butuh ulama sing ngedono. Saiki sampean umroh ya, umroh nang Mekah, nang hotel bintang 5 umpamane. Ape metu ke hotel iku gak iso sampean. Mergo ana tombole ngene medun ku marang masjid ngene gak iso kowe. Iku nek ora takok karo wong tangeh nganggo lamun, iku lagi hotel durung swarga. Jadi kalau swarga iku tek-tek ngene lho. Ndelongok ngono mangap kowe. Mangap aku lah opo ya ngono. Oh, cak betong ya ngono ya. Lah, kowe ndelongok pun ditakoni ulama. Kowe ape lah opo, Cung? Lah duka Mbah lah, Cung. Cung ora tau ngaji dapur ya. Dadi gak roh. Perkara sing kudu tak jaluk iki apa? Sing kudu tak lakoni iki apa mergo swarga iku luwih canggih timbang hotel bintang 5. Mula ulama iku layu taju yekti dibutuhna karo wong tek nang donya tek nang gone akhirat dibutuh mau tidak mau. Nek sampean ngono nek rek eling ulama iku nek pas lairan tok ya, nah lairan eling, sunat eling ya, nek pas ngaji ora model ngopo mopek menangem deh opo kira-kira jajal lek kowe mati karo ulama boko tenan kowe yo. Lah ulama iku sing iso ndadekno rezeki ke daerah kene lancar iku mergo arane ulama. Tapi sampean ora krasa dan ora ngerah krasa. Malah jare sapa ngaku mergawe dhewe ya yo untuk dhuwit-dhuwit dhewe. Ngendikane ulama itu dibutuhkan tek nang donya tek nang ngene swarga. Mula sampean iku ndang ngaji ya, mangke kewajiban ngaji ku wajib mulai lahir sampai mati. Al-Fatihah.